nggak diajari, nggak dituntuni, tetep anu nggih nyampe ngene oh, serius. Oh, mlane ora usah kesusu. Ora usah kesusu, mergo apa butuhe apa? Biyen tekaku resik aku besok balik kudu resik. Lah wis diarep-arep nek teko terus apa apa? Ora oleh garap. Nek butuh iki yo wis sinau yen nek gak sakjerone iki ning ngono iki, nggo apa kayak tugas apa? Syukur-syukur kok oleh tugas misalnya melok dikongkon nangkarake ajaran iki misuk sing no Demak ya dadi tuntunan ing Demak, sing no Medion dadi tuntunan Medion gak ya ora. Nek Gusti ngeparem kados sampean riyen niku lak ten ngene cerita pewayangan sing dados penyelamat niku lak Krisna. Nah kados zaman ngeten iki misale modern kados ngeten iki masalahe mboten karo-karuan negara iki. Kota niku Krisna saged manitis malih ndandani negara napa mboten? Krisna kuwi nek ning wayangan Krisna kuwi wan titise Bathara Wisnu. Kuwi zaman zaman kaum Dharma. Kaum Dharma niku unit pripun? Kaum Dharma iki kan saurunge ana kaum Nasrani kan wis ana kaum Dharma sik. Mulane tumurune zaman kadewatan mulane nek ning agama kaya Islam gak ana istilah dewa. Mergo zamane wis ora zaman dewa. Zamane zaman nabi. Lah nek ning Nasrani ning Kristen mulane ana istilah pendito. Mergo ya zaman kapanditan. Mulane nek Kristen kuwi ana pandita terus kaya iku ki ana resi, ana biksu, ana dewa. Lah dewa iku akeh. Nah, zaman kadewatan, mulane nek wong kaum Dharma Hindu apa Buddha apa wong Tridharma iki member. Ora padha tapi member. Pasti ada dewa. Wisnu, Brahma, Siwa, ya. Iki lantarane kuwi. Lah iki wayang iki kan zaman iku anane. Zaman iku mlane ora ana wayang kok nabi ini gak wayang modern. Zaman wayang iki zaman purwa, purwa ya. Ini purwa wiwitan. Sik zaman kadewatan. Lah wong Jawa kuwi ngono. Basa Jawa kuwi babokane bahasa Dewanegari. Bahasane dewa. Nek cara anu diarani basane basa Sangskerta. Sangskerta kuwi sak nduri krama inggil. Kan ana krama madya, ana krama inggil, ana Sangskerta. Bahasane wong Jawa kuwi lha kaya ana cara kok ora krama inggil, Sangskerta kuwi. Ana cara kok iki ana utusan. Nah terus Dhata Sawala tegese kan Datan Suwala. Dadene nek iya ya iya, nek ora ya ora. Nah iki paring wong Jawa Dhata Sawala satu tegesan iki nek iya ya nek ora ora. Wong luwih saka kuwi wis selingkuh wis ora bener. Terus padha jayane pancen donya isine ya mau apik mbek elek. Dadine apik mbek elek gak iso ilang. Kon karek apik tok ya gak iso, elek tok ya tambah ora iso. Padha jayane, padha kuwate. Lah besok entek ya ono bareng wong nek wis moga bathama. Tegese bareng-bareng ninggal donya, bareng-bareng sowan ngarsani Gusti. Lah karek ngunduhi besok apa tandurane? Nah, saat ini ya karek pamili. Milih sing bener apa milih sing keliru? Muka bener mbek keliru gak iso ilang ning donya iki. Wong kuwi. Kene ilang gak wayange tutup kelir. Durung tutup kelir. Ora iso. Bener keliru niku lak monggoe menungso nek monggoe pangeran mosok wonten bener keliru niku. Ono. Mulane digelar donya ki ono pilihane.
ibaratnya sak ini iya lan orangnya bener lan orangnya aku kurang ngerti dewe nek miturut ceritane manusia ini kan penghuni surga, manusia ini asli penghuni surga. Kenapa di dalam dunia mereka duwe kesalahan? Nah saking Gusti kuwi ijek tersenane ning makhluk e tersenane ning manungsa iki gedhe ijek dikeki pangapura terus digawe ning nggoning donya manungsa didulung donya wis nampa peranan we we oleh besok balik tapi ya kudu bedal mersik mulih mung kudu sik mulane ana tuntunan ki mau nek iya ya iya nek ora sapa sing sing sulaya mbek dawuh iki ya ya undurane bisa ono dadine ya ono bener ono kleru ki ono ora mung ning donya tok ning alam kono ya ono. Nah kok klerune mungguh Gusti ning kono engko didadek napa awak dhewe ra ora oleh mati kuwi. Kuwi sengkerane jagat. Mulane aja sok ngelancangi jadi aja wong disiki keparinge Gusti. Sing diarani disiki keparinge Gusti ya iku lho. Wong jagat akhirat iki dudu garapane manungsa. Akhirat iki garapane Gusti Allah. Dadene sing menang meruwi, menang meruwi ya muk Gusti dudu manungsa. Mulane nek ning donya aja dek ngomong kowe nek gelem ngene besok ganjaranmu sapa sing gawe ganjaran wong sing gawe ganjaran ya awake dhewe yo nek ngekek tulus ya apik karo karepe dhewe janjane niku Gusti Allah ya ora njaluk disembah ora Gusti Allah ki ora njaluk disembah ya ora butuh nek Gusti Allah cek butuh disembah cek njaluk urung kuasa sing butuh disembah, sing jaluk disembah ki ratu. Gusti Allah ora butuh, nek Gusti Allah jek butuh urung kuwasa. Muk wae nek ana kawulane utawa makhluke wong wis dikeki tuntunan nek gelem nembah krana karepe dhewe. Kuwi nggo duwe nilai dhewe. Ya mbuh nilaine aku ora wani ngandakno, tapi ning kono kuwi ngono-ngonane. Mulane wong sembahyang kuwi ora kena dikongkon. Nek meloke mok krana sungkan tangga, krana pengin dibolo akeh kuwi ya ya apik tapi apik mung donya tok. Nggih. Muwe bener mung Gusti ya apa ya bener. Wong Gusti iki ora ngono kuwi. Dadi nek ya kudu ikhlas. Cara apa wae padha. Cara bejawan cara Arab dan cara agama apa doai doai jadi aku ngomong ya apa doai masya Hindu, Buddha, Kristen asal kelakuannya apa ya selamat jadi ini cara gampang ini orang-orang bisa balik di suarga ini gak mau kelakuannya apa sergebo sembahyang ini kelakuannya lah ya orang kanggu orang sing dadi kelaku kok orang pengakuan kok. Pembuktian lah kalau pinter teori ini mawasane ini lagu ini nah pulau kelambini polisi wong ya pengedar ganja pengedar kayaknya tetap dihukum loh komandan nah ini mau ya lo TV mau laki kan ora butuh casing. Pesan terakhir Bapak derek-derek yang pun bukaan nek badhe latihan sareng terus sing nomor kali kapan kedah angsal kunci rangkepan wis kabeh mau wis tak kandhani nek bar bukaan tak kandhani kunci rangkepan iki kunci iki ana rangkepan ana nek wis telung sura kunci iki rangkepan tak wenehno nek mbok menawa ben wis telung sura sing wis telung sura nek aku lali elingno ngaku ya wong aku ki ya menungso biasa apa dhek
sanak kadang iki kabeh. Tapi sing jelas sak bare kunci pambuka iki, kunci dasar iki pancen ana rangkepane. Tapi ya nek wis telung sura kan sambil mlaku sambil ngrasakno oleh sinau. Mulane wong janjine sak manusa ngene kok. Mulane ora perlu kesusu, kesusu apa? Ya ora usah diarep-arep, diarep-arep nek wis teko engko samune kekno nek kowe balik nyoh sang budal. Gak ngerti nek nguri ya anak-anak putu ngono. Lah sake. Sake. Kewajibane jake. Mulane sing diarani memayu ayune bawono. Memayu ayune bawono kuwi ora mau aparat negara tok masih penduduk wong sipil ke penduduk gogol kendon yang padha wae bidangi dewi-dewi bidangi dewi-dewi artinya ini saat-saat ini waktu-waktu ini ada isu musibah ini ya perlu diwaspadai tapi ora perlu cemas, ora perlu panik. Iki ya bener kabeh iki sangka manusa, jelas. Okay. Tapi iki wis dikeparengno iki. Ambek Gusti iki. Ajak-ajake ya. Iki kan cara wayang wis ngancik goro-goro sing ora karuan iki. Pinggo nek wis pamong sejati iki timbul. Lagi sampai do timbul pamonge. Mari ya. Iki kan duwe pamong dhewe-dhewe. Nah, iki wis timbul. Pamong pamong sejati nek wis nunggal siji karo kawula sejati. Nah, kaya sing ngomongno Kresna, Kresna kuwi aditise Wisnu. Wisnu iki dewa sing tukang antum kabagyan. Ning donya pinter mlane taktike akeh Kresna begini. Oh. Nah, Kresna dhewe ya nduwe kelemahan. Lah Kresna kok iso mergo endi Sekar Wijaya Kusuma iso nguripno wong mati sing sak jabane Sekar Wijaya Kusuma. Ah, ya nduwe cakra Baskara lah iki cakra. Ora sawene iku sing kanggonan akali akeh Kresna tapi yo kanggo mbelani wong bener. Mulane Pandhawa kuwi iso kuat mergo duwe Kresna duwe Semar. Pandhawa kuwi apa to? Pandhawa. Pandhawa sapa sing gelem mudik? Lah mau lho dadi wong Jawa apa lho wong Jawa balik meneh to. Sapa sing peno ngepeno ajaran mlebu metune Jawa. Mulane ngamar to. Ngamar. Ndar ngerti cake Pandhawa. Ngamar to. Mulane kanggulan jimat Kalimasada. Kalimasada. Ditu kalimat syahadat ditu beda kuwi. Iya mau ada adek atuk kuwi. Kalimasada Kalimasada mau. Pancasila. Iya. Kuwi Indonesia tok sing iki. Mulane aku tau ngomong biyen. Pujangga Cina tau. Tahun 90-an pira kono aku maca nyok majalah PS iki. Pujangga Cina kuwi ngomong suatu saat Indonesia menjadi obor dunia. Cina kuwi wis mikir tok kuno. Nah goro-goro saki kok ko Cino. Nah tentu terus yang nemu vaksinnya Cino pancar gaweane. Eh bener. Tapi kabeh ini kak dikudrat ngombek sing orang. Orang tadi bro. Orang tadi. Mari iki misal goro-goro ini es ponokan metu jidho negara tentrem iki bisa ono tatanan anyar. Tatanan anyar. Ya, tujuannya anak adil makmur. Iki anu wis makmur.
tapi adil sing ngro. Adil. Iki mbok menawa. Iki kan bener urung iso dadi panglima kemenangan. Nah, besok mbok menawa kabeh-kabeh ngaku bener. Monggo bener kudu iso dadi panglima kemenangan iki bener. Nah, lho ya kok kebeneran. Sumpahe. Sumpahe lho kok bener. Bener kan kudu iso dadi panglima kemenangan. Iki kebeneran apa pancen wis dikersakno? Indonesia kena makmur kan, wis makmur. Yes, yes mulai zaman Pak Harto toh. Wong Mark mangan gila kayak zaman Pak Harto. Iya. Wong aku sekolahku kayak biar ya. Ngedal sekolah sampai ngesai jagung gorengan nggak seneng nggak. Seneng gitu. Jadi kan di kota Pak. Jadi kan jadi sopin kan Pak. 6 setengah. Oh, gak udah undi kan kalau. Iya, Bapak. Kalau 6 kali ngasih 63 nih ngasih. Baru 57. Berarti nate sanggup duit nggih sangune. Lah nggih, tarusane ne marne. Kok marne ya jagung digoreng wedi, goreng nanangan ngono. Heeh. Jagung biasane digoreng nganggo kreweng niku kok. Nah, itu. Mbah, Bapak, jenengan siapa kan?